Para sedherek ingkang dipunsi dening Gusti, wilujeng pepanggihan malih kaliyan renungan padinan GKJ Purwantara setupon 18 Oktober 2020 kawaca dening Nathan saking Pepantan Kismantara. Kanthi ira-iraan iman sing gawe mripat kabuka. Waosan kapendhet saking Markus 11 ayat 26 dumugi 50, Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa 1981. Mekaten sabdanipun Gusti. Gusti Yesus nyarasake Bartimeus. Banjur padha tekan ing kutha Yeriko. Nalika Gusti Yesus tindak miyos saka ing Yeriko, kadherekake dene para sekabate lan wong akeh gumruduk. Ana wong ngemis wuta jenenge Bartimeus, anake Timeus, linggih ndeprok ing pinggir dalan. Bareng krungu yen iku Gusti Yesus saka ing Nazaret, banjur wiwit nguwuh-uwuh unjuke. Duh Gusti Yesus, tedhakipun Sang Prabu Daud, kawula mugi paduka welasi. Banjur disendhu ing wong akeh dikon meneng, nanging malah saya seru anggone nguwuh-uwuh. Duh tedhakipun Sang Prabu Daud, kawula mugi paduka welasi. Gusti Yesus tindake tumuli kendel lan dawuh, undangan mrene. Wong picek mau banjur diparani wong akeh lan dikandhani. Wis, sing tatak atimu, ngadeka kowe ditimbali. Wong ngemis mau banjur cucul jubahe, tumuli ngadeg lan enggal-enggal sowan menyang ing ngarsane Gusti Yesus. Gusti Yesus ndangu, karepmu dak kapakake? Wong picek mau matur, Rabuni, mugi kawula sageta ningali. Gusti Yesus banjur ngandika, wis mundura, pangandelmu kang mitulungi kowe. Padha saknalika wong picek mau bisa ndeleng, banjur ndherekake tindake Gusti Yesus. Dene ingkang ayat Nats Markus 11 ayat 50. Gusti Yesus banjur ngandika, wis mundura, pangandelmu kang mitulungi kowe. Padha sanalika wong picek mau bisa ndeleng, banjur ndherekake tindake Gusti Yesus. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti Yesus lan dipun estokaken wonten ing gesangipun. Haleluya. Amin. Para pamirsa ingkang dipunsi dening Gusti, dinten menika kita badhe sesarengan mirsani piwulang saking Injil Markus bab Bartimeus, tiyang wuta ing kutha Yeriko sing diparingi pepadang dening Gusti Yesus. Nalika Gusti Yesus lumampah ing Yeriko, ana wong wuta aran Bartimeus lungguh ing pinggir dalan. Senajan ora bisa ndeleng, nanging atine padhang lan kebak pangarep-arep. Nalika krungu yen Gusti Yesus liwat, dheweke njerit kanthi banter, Yesus putrane Daud, kawula nyuwun sih rahmat paduka. Akeh wong ingkang nyemproti lan nyegah supaya meneng, nanging Bartimeus ora nyerah. Dheweke malah saya banter nganti Gusti Yesus mandeg lan ngendika, telukna wong mau.
Nalika wis nyedhak, Gusti Yesus pitakon, "Kowe arep tak takoni apa?" Bartimeus mangsuli, "Rabuni supados kula saged ningali." Gusti Yesus ngandika, "Imanmu wis ndadekake kowe slamet." Sacepete iku uga Bartimeus bisa ndeleng maneh lan banjur ngetutake Gusti Yesus. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, piwulang kang saged kita sinaoni ingkang sepisan. Tetep pracaya senajan akeh alangan. Bartimeus boten nyerah senajan akeh wong sing nyegah. Imane luwih kuat tinimbang omongane wong liya. Kadangkala kita uga kudu wani tetep pracaya marang kabecikan senajan ora didukung wong liya. Ingkang angka kalih, Gusti ngrungokake jeriting ati wong sing pracaya. Gusti Yesus ora mung krungu swara, nanging uga ngrungu jerit atine Bartimeus. Gusti uga ngrungu saben pandonga lan pangarep-arep kita. Ingkang kaping 3, iman nggawa owah-owahan urip. Sakwise dipulihake, Bartimeus ora bali lungguh, nanging milih ngetutake Gusti Yesus. Iman sejati mesti nuntun kita kanggo dadi pribadi sing luwih becik lan sregep nindakake kabecikan. Para sedherek, aja nganti awake dadi wong sing duwe mripat nanging ora bisa ndeleng katresnane Gusti. Kaya Bartimeus, monggo kita supados ndedonga supados Gusti maringi pepadang ing ati lan iman ingkang teguh. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Yesus, matur nuwun awit panjenengan tansah mireng jerit ing manah kawula. Kaparingan kula iman kados Bartimeus ingkang boten gampil nyerah lan tansah pracaya. Supados saben dinten kula saged ndeleng katresnan lan karsa paduka. Amin. Mekaten para sedherek ingkang saged kawula aturaken, wilujeng ngayahi pedamelan Gusti yang berkahi. Matur nuwun. Amin.